Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pagi ini saya akan melihat suasana di Pasar Sekar, Kabupaten Bojonegoro yang ada di Kecamatan Sekar. Jadi saya sudah lama sekali lur tidak melihat Pasar Sekar karena ya jarang di rumah, sering kerja di luar. Oke, terima kasih, selamat menonton. Bagaimana keadaan Pasar Sekar sekarang? Monggo simak videonya sarang-sarang. Matur suwun. Pasar Sekar kuwi manggone ana ing Kecamatan Sekar. Jadi karo kantor kecamatan iku sebelah wetane sekitar 100 meter. Pasar iki bukake mung dino wagi. Dino-dino biasane ora buka. Dadi pasar sepisan. Di tempat parkirane sing manggon ana pas ngarepe kantor Desa Sekar. Di pasar iki saiki termasuk yo gak pati rame, gak koyo jaman biyen. Iki suasanane Pasar Sekar iki sekitar jam 7 esuk. Wis rame, bakul-bakul padha teko. Biasanya bakul-bakul iki jam 2 bengi wis mempersiapkan dagangan ini kene lho. Sampai isuk. Iki alhamdulillah pagi iki aku iso nang Pasar Sekar. Jadi wis suwe banget aku gak nang Pasar Sekar iki. Mergo yo jarang nang mah. Karo ndine lokasi omahku karo pasar iki yo lumayan adoh lho, sekitar 30 menit. Bapak-bapak, ibu-ibu lagi belanja kebutuhan sehari-hari neng pasar iki. Dilihat lagi ya ndelok pasar wedhus ini kene ya ono lokasi kambing. Nek panjenengan arep jual beli kambing monggo teng Pasar Sekar. Iki suasanane neng pasar kambing Kecamatan Sekar. Iki lengkap lho, iki ono pasar hewan juga ning kene. Iki wedhuse apik-apik iki. Ini arep tuku wedhus atau sampean arep menjual kambing di sini wakeh bakule ngene lho. Oke. Iki bapak lagi adol tinuku mendo. Oke, lanjut lagi kita lihat ini sebelah tengah ya. Di sebelah kirinya lagi ada pas apa itu panggonane jual beli ayam iki. Jadi ning kene iki yang sebelah pasar kambing mau eneng ayam. Beli ayam iki. Aku pitik lur. Sampeyan arep duwe gawe. Biasanya kan butuh panggang bisa meluncur ke Kecamatan Sekar, atau sampean duwe dagangan pitik langsung digorene. Oke bos, karo ndelok Pasar Sekar karo ngrungokno musik. Iki lagu Asmoro Pasar Sekar. Lagu iki karyane Dulurku Lanang Damar Sasongko, diciptakno khusus kanggo Pasar Sekar. Sing nalika mbiyen lagi nandang kasmaran, kisahe ngono. Oke, karo dirungokno lagune. Janjimu mbiyen setia karo aku.
pesen podo tutup lapak-lapake podo kesing tutup. Mas Prima. Tutup. Apa sowe kan pasar mana? Aku ya sowe. Sowe. Kok jadi ceritane neng pasar Sekar. Iki akeh lapak, toko-toko podo tutup. Toko pakaian. Biyen iki kan rame lho ini. Iki juga ono sepi toko pakaian. Mungkin yo pakai internet. Jadi khusus toko pakaiane sepi keadaane. Mungkin yo saiki akeh sing nang media beline nang internet, TikTok, nge-Shopee dan lain-lain. Jadi mungkin masyarakat lebih menggunakan itu online untuk pasar pakaiannya. Wis berubah zaman. Di pasar Piring iki sepi lho. Biasanya ini mbiyen rame. Jadi rame niki pasar iki nek hari-hari raya. Hari raya iku lagi rame iki gak sedeng ngumpul-ngumpulan iku. Matur suwun. Terima kasih sudah menemani jalan-jalan di Pasar Sekar, pasar tradisional. Semoga pasar ini akan terus menghidupkan ekonomi bagi warga Kecamatan Sekar. Subscribe Bojonegoro Lintas Selatan. Terima kasih.